terusaken ngaos Risalatul Mudzakarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ata 'alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ruhal qudsi nafasa fi ru'i. Enek sing muni ru'i. Ru'i niku ya kebatinan jerone ati, ora ning jaba. Inna ruhal qudsi sak temene malaikat Jibril iku nafasa bisi'i sapa Ruhul Kudus fi ru'i ing dalem jerone ati. Tegese ora model diwarai maca kaya Quran. Lek Quran niku malaikat Jibril maca, Kanjeng Nabi mirengaken terus nirokne. Tapi niki mboten, jenenge hadis qudsi. Ruhul inna ruhal qudsi sak temene malaikat Jibril iku nafasa bisi'i sapa malaikat Jibril fi nafsi ru'i ing dalem jero ati ingsun. Piye leh bisi'i? Ish masyikta fa innaka mayitun wa ahbib ma ahbabta fa innaka mufariquhu wa amal masyikta fa innaka tujza bihi. Is uripa sapa sira tegese nglakonana urip sira maeng apa ae sikta kang karep sapa sira wis arep urip sak kayahmu, tapi tetep fa innaka mongko sak temene sira iku mayitun mesti bakal mati. Bebas wong urip kuwi arep jempali anar ning ndi pol-polane padha arep mati. Nglakoni apik ya mati, nglakoni elek ya mati. Dadi pejabat ya mati, dadi rakyat ya mati. Maknane piye? Ya isen ana uripmu nganggo lakon sing apik ngono. Saora-orane lek iso duwe tinggalan apik, nah keabian kuwi ora bakal ilang. Dan jadi keuntungannya wong apik niku keapiane terus berlanjut ditompo karo sing napa jenenge sing isih urip diarani asar. Mulane tenggene surat Yasin kita emang diwaca surat Yasin, inna nahnu nuhyil mauta. Engsun kuwi arep nguripi sing mati-mati. Nah, berarti nek kowe urip terus mati, kuwi arep diuripi neh karo Gusti Allah. Nggih, diuripi neh. Malah wa naktubu ma qaddamu. Engsun Allah nyateti netepno apa sing dhisik-dhisik wis dilakoni. Ma qaddamu sing tau dilakoni. Wa asarahum lan nyateti labete. Gese wis ora dilakoni tapi isih enek tinggalan labete. Kuwi karo Allah ya ditetepne. Nah, contoh sing sering kula ajokne kaya Mbah Hasyim Asy'ari pun sedo. Tapi duwe tinggalan NO. Nah, NO niki jenenge asar. Tinggalane Mbah Hasyim. Dan iku terus dicatet pe Gusti Allah. Jadi wong sing ngamal yang jurune NU Mbah Hasyim Asy'ari ya tetep oleh kiriman. Saman bangun masjid wis ora melok salat di masjid wis mati, tapi selama masjid niki sik dinggoni dinggo salat dinggo ibadah nggih tetep dicatet Gusti Allah sampean melok ngapiki masjid niki. Dan niku namine asarohum lan niku mboten iso ngalih. Jadi lek sing ngamal apik sampean wong liya gak iso ngakoni, kejaba wong kuwi nglakoni kaya sing sampean lakoni. Jadi
Nuhun sewu pamane Imam Ghazali duwe tinggalan kitab Ihya Ulumuddin, ya wis kabeh wong karo Allah ditetepne. Ihya kuwi tinggalane Imam Ghazali. Masih Imam Ghazali wis itu tetep diomongne wong akeh. Ihya iki tinggalane Imam Ghazali. Pamane sing ana kaya pamane Bung Karno ale Bung Hatta. Sing nglakokne proklamasi biyen ya Bung Karno karo Bung Hatta. Niku ngasih Bung Karno Bung Hatta wis edo ya jeneng proklamator kuwi ora iso ngalih terus dileh proklamasine apa Pak Kardi karo Pak Parjo gak iso ya. Tetep apa atas nama bangsa Indonesia Soekarno Hatta kuwi sampai sok mben ngono terus mboten iso ngalih. Jadi asar niku cara kejawane tinggalan. Tinggalan kuwi karo Allah ya ya ditulis ditetepne mboten dileh mbek Gusti Allah. Mulane urip kuwi ya bebas arep apik ya kono, arep elek ya kono, tapi tetep engko arep mati, la wis mati malah kecathet. Iki tinggalane sapa? Iku nomor siji dawe sinten? Malaikat Jibril teng Kanjeng Nabi wau. Nomor kalih wa ahbib lan nyenengono apa ae. Wa ahbib lan seneng nyenengono sira ma ing apa ae ahbabta kang seneng sapa sira wis ku arep nyenengi sapa ae lan apa ae sak karepmu. Seneng omah apik, seneng sawah amba, seneng wis ana mobil wah koleksi mobil seneng. Dituku ora oleh, ora lah dituku. Wah iki kenangan iki, biyen pertama aku duwe mobil ya iki pemane wis. Wis to seneng ana sampe sundul langit. Gelem gak gelem kuwi arep pisah. Nek gak kuwi dhisik sing mati ya barange sing rusak. Fa inaka mongko sak temene sira iku mufarikuhu bakal misai apa sing mbok senengi kuwi. Jadi ora enak barang sing mbok senengi kok abadi iki ora enak. Kejaba Gusti Allah. Nek kowe seneng Gusti Allah, Allah kira tau entek. Mulane seneng kuwi seneng ning Gusti Allah. Sendenan jaganan iki jaganan ning Gusti Allah. Kowe jagakno kok liyane Allah. Ya ditinggal lunga karo sing mbok jagakno kuwi. Pun, sing nomor telu wa'mal lan ngamalo sapa sira. Ma ing amal apa ae sita kang karep sapa sira. Wis ngamalo sak karepmu. Mbuh cilik, mbuh gedhe, mbuh elek, mbuh apik lakonana. Fa innaka mongko sak temene sira iku tujza bakal diwales bisi kelawan amalmu kuwi. Diwales iku cara jawane, cara asline makna tujza iki diterusne. Wong Jawa ngarani bibitan, kuwi mesti ana rukulane. Dadi dudupi wales ki opah ki ora enek sing duwe pemahaman al jaza ki dimaknani opah ora, al jaza ki teruse lakon. Ana opah kan ijol. Dadi beda, opah ki ijole wong kerja oleh opah. Tapi lek jaza kuwi dudu opah, tapi teruse sampai berhasile kuwi jenenge jaza. Lek sing mbok tandur ki kedhele ya panene kedhele. Lek sing mbok tandur kuwi apa jenenge jagung ya panene jagung ku jenenge jaza. Tapi lek kowe macul terus oleh duit, lek iku jenenge ajrun, opah. Mulane bahasa Arab kuwi enek ajrun, enek jazaun, enek sawabun. Sawab ya ya sok dimaknani ganjaran. Tapi lebih kepada penghargaan sawab nih, mulane diarani saub pakaian. Jadi wong kuwi lek ngamal oleh sawab, oleh ganjaran niku tegese dikai jeneng ngamale kuwi jenenge. Upamane salat terus diarani musallin. Wong zakat diarani muzakki. Wong apa mulang diarani muallim lah. Sebutan mu'alim, sebutan mu'alim, musalli sing akhire ngunggahno derajate wong kuwi lha iku jenenge sawab. Wong Jawa enek sithik sawab.
mergo nyedek karo wong apik terus kesawapan kaapian gitu. Jadi sawab niku saking kata saup pakaian seragam maksudnya. Jadi sampean lek apa mulang diarani muallim, muallim kuwi jenenge seragam ngamal sing mbok lakoni kuwi kejuluk jadi muallim ngono. Ndi-ndi unen-unen apik ning Quran niku jenenge julukan sawab kanggo wong sing ngamal niku enek napa jenenge muhsini, enek salihin, enek pokoke sing disebut apik teng Quran niku sakjane niku sawab. Lan otomatis wong lek nganggo seragam apa ya fasilitase ya kaya seragame kuwi, fasilitase nganggo klambi banser ya oleh fasilitase banser, nek klambine nganggo seragam camat ya oleh fasilitase camat. Niku dadi sawab niku lebih kepada seragam dan fasilitas. Nek napa ajrun, ajrun niku opah, opah. Nah, terus matur-matur enten iki jaza. Jaza niku terus lakon sampai panenane niku jenenge jaza. Mulane nika sing hadis liyane dawuh al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji mabrur ki ora enek teruse, ngono lek dimaknani sing pas. Ora enek teruse kejaba mlebu swarga. Teruse kuwi, teruse lakon mlebu swarga. Pun. Jadi ben serodok ngerti bedane. Enek wong macul kok oleh opah dhuwit niku jenenge ajrun, opah, nggih to. Tapi lek enek wong nandur, enek wong duwe sawah kok gelem nanduri sawahe nganggo jagung, terus panen jagung lah, panenan jagung niku jenenge jaza. Jaza teruse lakone. Ngamal ya ngono, kowe ngamal apa ae iki enek teruse ngono. Lek kowe ngamale ngamal apik ya teruse ngamal apik, ngamalmu elek ya teruse hasil elek. Wong Jawa ngarani ngunduh waeng pakerti. Dadi lek kowe tau misuwi wong ya mbok kapan-kapan mesti arep dipisuwi wong. Bon. Niku dawuhe malaikat Jibril wau ngene Kanjeng Nabi ngoten niku. Kowe uripa piye panggah mati, kowe seneng opoe bakal pisah, kowe ngamal opoe bakal ana walse, ana hasile. Bon. Anten hadis malih waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam al birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayanu la yafna kama tadinu tudanu. Al birru tai kaapian iku la yabla ora bakal cara klambi ora amoh. Amoh, amoh itu piye? Asale apik dalam malih kumel, ora ngono kuwi. Apik kuwi wis ngono kuwi terus. Dadi kowe tau nulungi wong ya terus sing mbok tulungi kuwi krasa nampa kaapianmu. Ora bakal berubah terus jadi elek kuwi ora iso. Sudoe ya gak iso. Dadi layabla ora amoh. Wa dzambu ta'i dosa iku layunsa ora dilalekne. Ya senajan di ngapura, tapi ya sok ijek kelingan. Ya tak ngapura wis. Apa to ngapura kuwi? Sakjane ngapura kuwi napa jenenge? Ngapura kuwi ora napa sile ora ngukum iku jenenge ngapura. Mesine kowe ngampleng aku tak kampleng genten tapi aku gak ngampleng iku jenenge ngapura. Tapi bahwa kowe salah kuwi tetep tak omongne iku lho tau ngampleng aku. Ora iso kelakuan salah kok terus dilalekne iki ora iso. Tetep engko yo kelingan meneh. Iku tau iku njotosi aku. Lah ora mbok wales, ah tak ngapura ae. Lah ngono kuwi iso, tapi nek ngapura elek dadi apik gak iso kejaba Gusti Allah.
Lek Gusti Allah saged. Contone sakjane sampeyan mbeleh wedhus iki elek apa apik to? Wong ora melok gawe wedhus, ora melok ngodot wedhus, asale cempe dadi wedhus, bungsu wis dadi wedhus mbok beleh ngono kuwi jane kelakuanmu kelakuan elek apa apik. Elek to? Tapi karo Gusti Allah iso diarani ngamal. Jenenge korban. Sakjane kelakuanmu kuwi elek jane. Tapi karo Allah iso diowahi jeneng apik. Iku jenenge maghfirah. Nggih. Dadi bedane ghafur, ghufron, maghfirah karo maaf niku teng riku niku. Lek maaf kuwi mesine kuwi dihukum terus gak dihukum iku jenenge maaf. Tapi lek maghfirah iki sak dhuure kuwi piye? Elek diarani apik. Iku lek cara menungso biasa ya mbah karo putune ngono. Jane putu kok munamune nerokno kancane apa nenek putu cik tasih somong dolan mulih nerokno kancane niku wae piye. Karo kancane dilokne, wene budi elek. Matane belek, kecepet kelek ngono. Dadi krungu kancane muni ngono mulih mbahe sing diomongi ngono. Mbah elek, kecepet kelek ngono iki. Tapi ngono kuwi mbahe ora jengkel, ya ora diarani elek omongan ngono kuwi, tapi kok ceriwis men putuku ya ngono. Dadi niku sak ndure ngapura. Maghfirah niku sak ndure ngapura. Mulane sing iso maghfirah me Allah tok. Ngilangi salah sampai gak ketok salah niku sing iso ngono kuwi mek Gusti Allah. Lek liyane Allah kuwi ya paling-paling ngapura kuwi ya ora ngukum ngono. Lane wa'fu anna urung cukup ditambahi waghfir lana. Nggih. Itu ya ta wa'fu anna iso kudu digandengi waghfir lana. Niku mergo maaf itu masih ya baik tapi masih rendah, masih lebih tinggi apa? Waghfir lana kuwi. Mulane astaghfirullahal azim. Ngoten. Pun jadi wadzambu ta'i dosa iku layun saura dilalekne. Tegese panggah enek catetane. Wadayanu utawi utang piutang iku layafna ora bakal entek. Nggih. Terus ditagih terus. Nggih. Upama wonge ora nagih kuwi jenenge pembebasan. Tapi jenenge kowe tau utang, kowe ora iso ilang. Nggih ta? Iku tau utang aku tapi tak bebas. Lho, itu makane nek jeneng ta niku mboten ilang. Kama tadinu kaya olehmu utang tudanu bakal ditagih sapa sira. Niku pun apa rumus umum kabeh wong sakjane ngerti, ora usah diterangno dawa-dawa. Niku wis gathuke cah cilik sing urung tau sekolah ae ngono, tau diantem kancane ya genten ngantem kowe ora. Niku. Wa qala lan dawuh sapa alai kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam fima ing dalam hadis yarwi kang riwayataken sapa kanjeng Nabi hu ing hadis an Rabi saking pangeran jenenge hadis qudsi sing dudu Quran nggih wahyu tapi dudu Quran. Dawuh Gusti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala dawuh, ya ibadi hu kawula ingsun. Innama hiyang mestine utawi pira-pira ngamal iku akmalukum amal sira kabeh. Senajan sing gawe Gusti Allah, tapi sing kanggonan ngamal sira kabeh mulane nisbatno awakmu kabeh. Senajan salat iki sing gawe aku, tapi lek sing ngamal salat iki kowe sing tak juluki wong sing nglakoni salat. Niku. Mane hati-hati aja salah pinemu. Lah sing gawe dosa Gusti Allah kok. Terus Gusti Allah mbok kon melok dosa pisan ora ngono. Mosok enek tukang gawe kursi terus tukange melok dadi kursi kan ya ora. Sing gawe kursi yo tukang. Tapi sing dilungguhi kursine apa tukange? Ya kursine ae, tukange ora usah melok dilungguhi, ngono lho.
sing gawe maling ya Gusti Allah nggih. Tapi sing mlebu penjara Gusti Allah apa malinge? Ya malinge ae ngono lho nggih. Jadi sing gawe WC ya tukang, tapi lek enek wong ngising ya ora kok ngisingi tukang ya ngisingi WC wae, ngono lho. Paham nggih? Jadi Allah ya gawe wong elek ya gawe wong apik. Tapi engko sing nata ya panggah Gusti Allah, sing apik dipanggone kono, sing elek teleh kono. Kuwi sing nentokno Gusti Allah. Padha-padha iki enek keramik. Keramike enek sing didadekno masjid, enek keramik sing didadekno WC, ngono ta. Ya terserah tukange, tapi ngono kuwi ora kok terus tukange melok tanggung jawab. Mula enek keramik dadi WC ya tukange kudu melok disingi ya ora, ora ngono kuwi, ngono ta. Paham nggih? Jadi aja mbok anggap gawe kuwi katut barang sing digawe. Sok-sok enek wong ketauhiden iki sok ngono kuwi alasane. Kuwi maksiat kang pancen mbek Gusti Allah digawe maksiat ya ben. Ana teruse, lek kuwi digawe maksiat, kuwi tegese kuwi diundang kon taubat. Endi-endi enek takdir, kuwi mesti ana tatanan perintah lan larangan. Sakjane ngono. Lek kuwi dipanggokno ning panggonan maksiat, tegese kowe diundang dikongkon taubat. Lek kowe dipanggokno ning panggonan pinter, kowe diperintah dikongkon sok apa mulang. Lek kowe ditakdir menangi tanggal 1 Ramadan, diperintah poso. Lek kowe menangi lingsir srengenge, diperintah salat zuhur. Kabeh ngono. Kowe lek ditakdir dadi wong sugih, diperintah zakat. Jadi kabeh takdir niku ana pemunculan perintah lan larangane Gusti Allah. Kabeh ngoten niku. Pun. Iku ngamalmu kabeh uksi kang ngitung sapa ingsun ha ing amal lakum kudu sira kabeh. Jadi sing macul kowe, sing nandur kowe, engko lek panen ya ya pen kono senajan sing gawe aku. Paham nggih? Jadi sing gawe kurungan ya sampean, tapi karo sampean diwehne manuk, ngono lho. Paham ya? Mergo manuke gelem negel, hur ketekung ngono terus. Karo sing duwe manuk ditukokne kurungan iki sajane kurungane manuk ta kurungane sing tuku. Ya mesine kurungane sing tuku, tapi diitung karo sing duwe iki kurungan kanggo kuwi. Mulane apa amal ki diitung karo Gusti Allah, lek wis diitung summa wafi nuli mbales genepane sapa ingsun kuping sira kabeh iyaha ing ya ngamal. Jadi ngamale ngamal apik ya dibales apik, ngamale elek dibales elek. Lek panjen kuwi ki dadi klambi kok klambi sing manut gelem diumbah cek kotor-kotor lah suwe-suwe ya dipepe, suwe-suwe distrika, suwe-suwe dilempe, dilebokne lemari, ngono ta? Iku sing penting manut, manut. Jadi ngamal kuwi sing gawe ya Gusti Allah, tapi mergo sing kedunungan kowe akhirnya sing diarani ngamal awakmu. Ngono. Mulane faman mongko ta sapa wong iku wajada nemu sapa man khairon ing kebagusan. Fal yahmadillah. Mongko mujiya sapa man Allah ing Gusti Allah. Nek kowe iso nglakoni apik, aja kemlinti, rumangsamu kowe sing iso ora, kuwi digawe karo Gusti Allah. Tapi lek upama enek wong elek, iku sakjane wonge sing bodho ra iso milih. Mergo sejatine elek karo apik iku karo-karone disuguhne karo Gusti Allah. Wis kula kae conto ngeten. Sama nek isuk tangi turu. Niku karo Gusti Allah disediani apa ae. Semacam-macam nggih to. Bojo ya isih ning sandinge, bantal guling isih ning kono, kasur isih ning kono ya. Selimut isih ning kono, sajadah ya ngenteni, jeding banyu wudu ya ngenteni, masjid ya azan. Diparingne kabeh apa ora mbek Gusti Allah. Nah, terus karo Allah dikongkon milih. Carane milih ya wis diuruki karo Gusti Allah sing jenenge hukum. Nggih mboten. Dadi Allah milihno lek kowe nekani apa menangi tanggal jam 5 esuk
salat subuh le, ngono ta? Jenenge perintah, apa to perintah kuwi? Pilihane Allah. Nah, engko lek kowe wis nglakoni perintah iki mau terus kowe diarani wong ngamal. Paham? Jadi ngamal kuwi sakjane ngleboni kesediaane Allah Subhanahu wa taala. Mulane lek kowe hasil ngamal ya matur nuwun ning Gusti Allah dene apa disediani iso ngamal. Tapi wa manutae sapa kuwajadan nemu sapa man. Goiro dalika ing liyane mengkono-mengkono kaapian fala ya lumanna. Mongko aja maido temen sapa man ila nafsa kudu ngawake dhewe. Dadi lek kowe muni lah wong aku ditakdir ngantuk ya malah ora iso salat subuh ngono upamane ngono sakjane ora ngono kowe dhewe sing ngileh mergo karo-karone disediani ya ta selimute ana sajete ya ana tapi kowe pancen milih selimut ngono dadi nuruti karepmu kuwi mau. Jadi oleh mumuni la ilaha illallah kuwi ora pas. Ngono. Kuwi muni la ilaha illallah maknane apa ora enek sing wajib dilakoni kejaba perintahe Allah kudune ngono oleh maknane. Lah tapi liyane mbok katutne. Salat iku ya penting, tapi ngantuk iku ya penting. Lho malah loro to. Malah loro. Lah iku jenenge gak sida la ilaha illallah. Tapi enek pangeran loro ngono lho. Sapa? Siji pangeran Allah, siji pangeran utekmu dhewe kuwi. Akhire kowe mentingno apa sing dadi pilihane pikiranmu kuwi. Kabeh dosa niku asale ngoten niku. Jadi ana Gusti Allah sing maha kuasa, ana akal sing sok kuasa. Terus akhire nuruti sing dudu Gusti Allah. Dan iku kan berarti nandingno Allah karo liyane Gusti Allah. Untung Gusti Allah niku sik ngapura ngoten niku. Kejaba lek pancen musyrik tenan baru Allah gak iso ngapura. Mboten kersa. Ampun. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam la tasubbul mauta. Aja ngelokne sapa sira kabeh, aja misui sira kabeh al mauta ing pira-pira wong mati. Wong mati ora sambok lok-lokne wis bar le urip. Mbok lokne panggah wis mati. Fa innahu mongko sak temene mauta iku qad afdau. Temen-temen wis nekani ngono benake omong. Ila ema maring apa ae kodamu kang wis padha nglakoni sapa mauta. Jadi ora usah mbok lokne wong mati-mati sing elek-elek ora usah mbok lokne. Dia iki lho ning kuburan iki wis ketemu lakone dhewe. Ora usah mbok lokne luwih lara sing nglakoni kuwi timbang oleh mengelokne. Paham nggih? Lah soalike lek enek wong mati kok apik, lah kuwi dongakno ditampa Allah, lah kowe oleh syafaat. Wong saleh-saleh kuwi lek mbok eling-eling wong saleh-saleh kok mbok sebut kuwi rahmate Allah temurun. Nggih, dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Idza dzukiras salihin idza dzukira salihuna nazala rahmatullah. Angger enek wong saleh kok diceritak-ceritakne, wong saleh kok disebut-sebut, kuwi rahmate Allah temurun. Nah nikulah mulane ulama-ulama ngajak selametan, ndongakno wong sing apik-apik, ziarah ning gone wali-wali wong saleh-saleh. Mergo lek enek wong kok kelingan wong saleh, kuwi karo Allah diparingi rahmat. Bon. Niku dawe Kanjeng Nabi. Saniki enten asar, asar niku dawe wong soleh, wong lawas-lawas termasuk sahabat. Wa warodalan tumeka. Tumeka apa cerita? Nah wis wa warodalan teka apa cerita? Innal abda sak temene kawula iku qad yurfa'u. Kadang-kadang diadepno atau diunggahno sapa abet ala sayyidihi ing atase ngene innal abda sak temene budak wis ngono ae iku qad yurfau kadang-kadang diluhurno sapa budak
ala sayyidihi ngalahno sayyite. Padahal podo islame, podo api e. Tapi sing kau, sing budak kuwi swargane luweh apik katimbang sayyite. Fi darajatil jannati ing dalem pira-pira derajate swarga. Akhire sayyite iki protes karo Gusti Allah. Kaya kulu mongko matur sapa sayyid, ai rabbi, duh pangeran kula. Hadza utawi niki sing swargane apik niki niku kana biyen-biyene ana iku abdi dadi budak kula fi dunya ing dalem donya. Riyen teng donya niki budak kula lho Gusti, kok sakniki swargane luwih apik timbang kula. Basarane omong hotele kuwi kelase luhur kono timbang kula. Terus pundi ngoten niku? Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Subhanallah Subhanahu wa taala, ya aku ora ngreken ngono kuwi. Innama jazaituhu bi amalihi. Innama jazaitu aku mestine males sapa ingsun hu ing budakmu kuwi bi amalihi kelawan ngamale. Lah kowe makani budakmu nganggo kesombongan. Kowe budakku ya tak kei mangan. Tapi sing budakmu kuwi ngladeni kowe niate ngibadah, aku sing merintah. Nek ora niat manut kowe tapi manut aku, ya tak bales. Lah kowe niate ora manut aku tapi manut kesombonganmu, ya njaluk balesan awakmu dhewe kono. Dadi mulane ngamal niku kudu jelas. Ngamal niku lek mung nuruti seneng nggih, berarti nuruti karepe dhewe. Ya senajan ya apik, tapi lek sing merintah kowe dhewe, itu berarti sing ngopahi ya kowe dhewe. Tapi lek kowe niatmu ki nuruti perintahe Allah, ya sing mbales Gusti Allah. Mulane ngamal kuwi ngapunten niki pun kula elang-eling nang pundi-pundi, enek perkara telu sing selama niki awake dhewe kaya ngerasa bener tapi ora pas. Napa? Nomor siji soal niki ngamal niki. Umume wong ngamal niku semangate golek ganjaran. Nggih. Niku nek sampean teliti Masya Allah gak pas. Niku padha karo diundang tahlilan niate golek berkat. Pantes ora? Kok sregep men Kang? Teko dhisik ngene Pak Kosnan. Berkate apik kok. Ngene niku sini kan niat nekane undangan apa niat golek berkat itu kan jadi ukuran. Nggih. Dadi lek sampean ngamal kok niat golek ganjaran. Niku ngapunten, berarti sing ngongkon ngamal sapa? Gusti Allah apa kowe dhewe? Awakmu dhewe ngono. Nek diwalek kowe ya klejingan mbek Gusti Allah. Piye? Berarti lek ora nek ganjaran kowe gak ngamal ta? Lah berarti kowe manut sapa iki? Manut awake dhewe mergo kowe sing pengen ganjaran terus awakmu mbok perintah. Ana njukuk ganjaran. Lah berarti sing merintah Allah apa kowe dhewe? Nek kok aku sing merintah kowe dhewe ya sing ngopahi sapa? Yang awake dhewe mulane sapa sing merintah ya kuwi sing ngopahi. Lah opah kuwi tergantung sing ngopahi sajane, ora tergantung sing tandang. Wis tak kei conto. Iki enek wong iso nyapu, diperintah lurah kongkon nyapu ning balai desa bendina, maknane dadi pegawene balai desa. Kelakuane apa? Nyapu. Penggawe nyapu ya wis padha ae to. Wong nyekel sapu enek kotoran disaponi ngono to. Wis. Iki ya enek wong iso nyapu, diperintah nyapu, sing ngongkon Pak Jokowi. Padha apa ora ngamale? Perbuatane padha enggak? Sami, iki ya nyapu, sing ning balai desa mau nyapu, sing ning istana ya nyapu. Tapi sing ngongkon beda. Padha enggak umume padha enggak? Kemelintine padha apa ora? Aduh banget ngono. Mulane sakjane wong kuwi lek
ngamal krana Allah wis kudu kemlinthe, ngono lho. Iku jenenge ta'azzuz. Ngerti apa? Ta'azzuz beda karo takabur, ngono. Apa bedane lek takabur kuwi sandangane Allah kowe sing nganggo, ngono. Pinter iki kan Allah sing minterno, tapi kowe rumangsa pinter, lha iku jenenge takabur. Tapi lek ta'azzuz gak iki sakjane salat iki sakjane ya ming jengkang-jengking ngambungi sajadah ngono ae. Tapi wong iki sing ngongkon Gusti Allah ya tak pentingno. Aku iso sujud ini wah luar biasa. Ora kok mergo sujute, mergo sing ngongkon Gusti Allah. Ngono lho. Sakjane ngambungi sajadah karo plosat-plosot ning selimut padha apa ora? Ya meh padha ae to. Nggih to, malah ombo selimut ta. Tapi sing sitok kowe sing ngongkon, tapi lek kowe ngambung sajadah Gusti Allah sing ngongkon. Lha kuwi adoh banget nilaine. Mulane ngamal opo ae kudu sing ikhlas karena Allah, ngono lho pesene niku. Jadi piye sing nyelot-nyelotno ngene iku apa meneh kowe kok muni iki ngomongne ngamal. Ngamal kok niat golek ganjaran. Iku padha karo nganggep lek Gusti Allah kuwi apa ngongkon awakmu kuwi ana pamriye terus Gusti Allah gelem ngekeki ganjaran, ora ngono. Diwalik wis ana ganjarane. Allah ora mentolo lek kowe ora mlebu swarga, mulane kowe diundang Gusti Allah kon salat. Jadi salat kuwi dudu kemanfaatan sing mbok suguhne Allah, paham ya? Kowe salat terus Allah mbok hormati terus golo jingkrak-jingkrak, wah hebat kowe ngormati aku nyoh tak kaya swarga, ora ngono. Logikane gak ngono kuwi. Allah kuwi sugih banget sampai duwe swarga ngono. Sing isine rewenerna. Lah Allah iki melas karo kowe lek gak keduman swarga. Krana melas akhire kowe dikongkon salat ben iso mlebu. Ngono ora kok kowe salat Gusti Allah ngupahi swarga iki ora ngono lho. Wong jengkang-jengking ngono tok dapurane diupahi swarga iki lho. Eh? Ya ora pantes sak jane. Mulane nek ngamal aja muni golek. Siji kuwi. Nomor loro ndonga. Nah. Umume wong lek duwe kegiatan donga, kuwi maknane njaluk. Tegese njaluk kuwi ben diwehi. Iya. Kuwi ketoke bener, tapi lek mbok teliti masyaallah ora pantes. Mergo apa? Sing duwe karep jaluk isine donga kuwi sapa? Menungsa ta? Lah sing nuruti. Berarti Gusti Allah buruhmu ta? Mbok kon nuruti karepmu kuwi ta. Lah wong kenang-kenang gak pantas. Terus kurung ngene terus purik kowe. Nek ngono mboten usah donga. Lah. Ora ngono maksude kuwi. Fungsine donga kuwi ora dienggo jaluk sakjane. Senajan bentuke bentuk jaluk, ning fungsine ora ngono kuwi. Apa fungsine? Fungsine ben ketok lek kowe iki melarat Allah sugih kuwi siji, ya. Cara anak, anak kuwi nyapa to? Sithik-sithik kok mulai njaluk sangu, sithik-sithik mulai njaluk sangu. Eh, ben ketok lek kuwi anake, ngono lho. Jane masih ora njaluk lah ya wis dikirimi, ngono ta? Ya ora? Mergo bapak karo ibu ki welas asih ning gone anak. Allah ya ngono. Kowe cek gak ndonga lah. Kuwi peparinge Allah kuwi masyaallah larang banget. Wis itungen wis lek gak ngandel. Pokoke kowe ndonga ning ngersane Allah, ya Allah, kula nyuwun sawah 50 hektar. Rumangsamu wis pol-polan ta kuwi. Mergo kancamu mek duwe 1 hektar ngono kuwi terus muni ya Allah kula nyuwun sawah 50 hektar. Rumangsamu 50 hektar kuwi pol akeh. Kowe lali peleng-pelengan. Gusti Allah wis maringi barang ciut. Ora anak sampai hektaran, wis kira-kira mek 10 cm lah. Apa jenenge? Cangkem. Cangkem sing mbok ngundunga iki amba apa ciut? Eh? Terus mbok nggo jeplak muni ya Allah nyuwun sawah.
Ayo jajal. Isine lambemu jeplakmu ni njaluk sawah. Tapi lambemu sing mbok nggo jeplak kuwi dijoli sawah oleh apa ora? Ayo larang di lambemu karo sawah sing mbok jaluk. Berarti Gusti Allah luweh dhisik maringi apa ngenteni kowe ndonga? Urung jaluk sawah Gusti Allah ngekeki cangkem sing luweh larang katimbang. Lho kok kowe isih muni wah lek ora jaluk ora diwehi goblok men kowe lek muni. Lah piye? Ngibadah. Dadi ndonga kuwi ngibadah. Mergo sing ngongkon Gusti Allah. Ibarate ngene lho. Anak putu isih serodok pelo. Mas. Ngira njaluk apa arep bodho-bodho pamit arep mulih terus karo mbae diomong. Ayo matur, matur Mbah nyuwun sangu. Sakjane Mbah muni ngono kuwi dienggo syarat nyangoni apa sekedar pengin roh anak iso muni apa ora, ngono ta? Jane saurunge muni Mbah nyuwun sangu, urung muni ngono iki lho. Isik poso kawitan niku mbae wis muni karo Mbah Putri. Anu Bu, anu nyiapno duit anyar-anyar sing akeh nggo nyangoni putune. Wis muni ngono ta? Berarti ngenteni putune njaluk apa wis disiapi sik? Lah bangsa wis bodho tenan. Mbae muni kuwi ngono. Ayo ayo matur nyuwun sangu Mbah ngono. Lah tapi wong bocah cilik urung iso urung teteh leh omong disingkat. Ngono. Mbah angu. Ngono. Ayo jajal. Muni Mbah angu kuwi luweh nyenengno mbae to. Nggih, berarti Mbah ngongkon muni Mbah sangu kuwi sakjane nek gelem njaluk diwehi ngono apa tah? Sekedar ben ketok lek iso muni. Sakjane ben ketok lek iso muni lek perkara sangune ngono ora penting mung kowe bae. Dile kowe muni ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ngono kuwi. Terus lek aku gak ndonga ngono kok gak dikeki slamet ning dunya ora ngono. Sak durunge kowe muni muni Rabbana kuwi kowe wis dikeki iman dhisik. Larang ndi iman karo dongamu. Ngono lho sakjane. Dadi ndonga kuwi nggo nampilno ben ketok lek kowe iso ndonga ya. Nomor loro ben ketok lek kowe iki ben kawula duwe pangeran. Mulane terus ndonga. Dadi lek nek wong kok emoh ndonga iku maknane wong kemlinti, rumangsa ora duwe pangeran. Iku padha karo enek bocah ngono. Dupa wis nyambut gawe, duite akeh emoh njaluk pangestu wong tuane. Kemlinti apa orang itu jenenge? Kemlinti ngono lho. Mulane wong kuwi lek ndonga aja niat njaluk. Mergo apa sak gedhe-gedhene mulih mun njaluk kuwi dibanding karo peparinge Allah ora amput-amputi blas. Ayo kowe njaluk apa ae wis. Ya, tapi ku mau yo tak kei sawah 50 hektar tapi ora usah hirung. Ora usah lambe, ora usah mripat, ngono gelem apa ora? Mongko kowe urung tau ndonga ya Allah nyuwun irung ngono tau kowe muni ngono. Urung njaluk irung mesti kei irung, urung njaluk lambe mesti kei lambe. Mulane lek soal peparing luweh dhisik Allah maringi katimbang olehmu njaluk. Mulane nek diitung-itung olehmu njaluk kuwi isine penjalukmu kuwi sakjane nemun sewu. Alah wis ora ana artine karo Allah diguyu tok ae. Njaluk mek 50 hektar. Aku duwe swarga sing luwih amba ora mbok njaluk. Kan? Mane yo aja nganggep lek penjalukmu kuwi apa dinggo alat meksa Gusti Allah nuruti karepmu. Lek kowe caramu ngono jenenge kualik. Kowe dadi juragan Allah sing nuruti karepmu malah ngono malian. Malah gak sopan. Pun kalih nggih nomor siji wong ibadah aja niat golek ganjaran. Nomor loro ndonga aja duwe penganggep dongamu kuwi njaluk peparingi Gusti Allah kecilien ngono lho. Donga kuwi sekedar pamer teng kersane Allah lek aku iso ndonga wis ngono tok ae. Ora usah mbok tambahi muatan rena. Mergo ud'uni astajib lakum. Donga. Berarti perintahe apa? Ndonga, ora kok ndonga, nggo meksa aku ngono ora enak. Lan anggere kowe ndonga mesti diijabahi. Lah, ijabah kuwi aja salah paham meneh kowe. Ijabah kuwi
Allah maringi kowe, ora kok Allah nuruti karepmu. Paham ya? Allah maringi awakmu, maknane piye? Ukurane ijabah Allah sing kur. Ora kok kudu persis karo sing mbok jaluk. Ngono lho, ngono ya Allah, kula nyuwun dhuwit 250 juta, ya Allah nyuwun dhuwit wis ditirakati Senin Kemis. Ben bengi maca waqiah terus ndonga ya Allah nyuwun dhuwit 250 juta mergo kula pengin mobil ngene. Lah karo Gusti Allah ora kok terus kudu kek 250 juta ki ora. Allah maringi sing luwih gedhe. Malaikate sing ngrungokne donga didhawuhi karo Gusti Allah, "Kat njaluk apa to wong kuwi? Nyuwun 250 juta lah arep dinggih apa?" Dinggih tumbas mobil terus sing. Lah apa ora njaluk slamet nek mboten niku ngono. Lah piye kok ngono kuwi lah. Golek dikek dhuwit 250 juta terus kemlinti nyopir dhewe nabrak wong ndek mati. Mati nom ngono lho. Malah gak sida Jumatan, gak sida ngamal iki engko. Wis ngene wis. Dicat dicatet tok ae dongane kuwi 250 juta. Kuwi engko dikeki mobil sing ning akhirat wae. Dadi ora usah nyetir wis iso. Golek dikek 250 juta malah mati nom ngono. Lha Gusti Allah kan luwih ngono lek ngitung. Nggih ta? Kaya upamane enek putu, Mbah nyuwun sepur. Mosok dikeki sepur. Paling umpama ya dikeki sepur-sepuran ndak. Cilik diungkret karo mbae, ngono lho. Mosok mbae goblok. Ya ora pancen mathuke lek bocah isik sekolahe durung ya lek njaluk sepur dikeki sepur-sepuran, ngono ta? Dene kepengin sepur sok mben ae di sekolahne ning insinyur, saat tes ahli teknik. Lah kok terus didaftarno ning Kia Madiun, ngono ta? Akhire iso gawe sepur, tapi ora sak nalika diwehi. Jadi ngene ya Allah kula nyuwun sawah 50 hektar mungkin karo Allah ora diwehno ning kene, diwehno ning akhirat sing ora mung 50 hektar. Tapi swarga sitok kuwi ambane arduhas samawati wal ard. Ngono lho sakjane. Jadi mulane ndonga kuwi aja mbok batesi nganggo kesenenganmu. Ngono. Sak gedhe-gedhe nilaimu njaluk kuwi blas ora nyuda kesediaan peparinge Allah Subhanahu wa taala. Sing kurung diparingno ki luwih akeh katimbang sing mbok jaluk. Ngoten nggih? Pun, nomor 1 soal ngamal, nomor 2 soal donga, sing umumne nomor 3 soal nyambut gawe. Lan iki wis umum banget kekleruan ngeten iki. Piye? Angger wong ora saiki ya ket biyen sak jane. Mesti do muni nyambut gawe golek rezeki. Enak sing muni ngono. Kok meneng ae? Sing muni ngono ki enak. Ya kowe barang. Sajake ora patek ngaku kowe. Niku sajane masyaallah, ora pantes muni ngono kuwi. Mergo apa? Rezeki kuwi jaminane Allah. Jaminane Allah mbok goleki. Iku padha karo kowe nuduh lek Allah urung maringi rezeki lan ora kersa maringi rezeki lek kowe ora golek. Ngono ta? Lha kok picek matamu? Wong kowe iki ning jero weteng urung iso golek apa-apa wis dikeki susu sampai modot ning jero weteng mosok leren golek. Eh? Lha iya apa ora? Lha terus piye? Napa mboten usahane ora ngono sing dimaksud nyambut gawe kuwi anugrahe Allah. Dadi ora golek lek perlu nyambut gawe iki niatono dundum. Dundum manfaat. Ngono lho. Mergo kowe karo Allah diparingi iso jahit, ya wis dundum ngelmu penjahitan kuwi dinggo nglambeni wong akeh ngono. Perkara opah kuwi namung kecukupane apa amanat baru sing diparingi Allah ning awakmu, ngono lho sakjane. Logikane iki ngono kuwi. Terus lek mbok niati golek, nak untu pilah sakjane. Rugine kenemenen. Ayo jajal. Sama jahit. Klambi sitok. Nggih, ya senajan sing tuku kain wonge. Tapi ngelmu penjahitan kan ngelmumu, maksudnya Allah maringi awakmu. Akhirnya klambi iki dadi terus karo wonge dinggo sampai rusake klambi ku pirang tahun. Nek wis gawe setahun kuwi ta. Terus anggere nganggo klambi kuwi minimal lah
nekani undangan oleh berkat, mulang ning sekolahan oleh bayar, mergo nganggo klambi kuwi. Jajal, lek gak nganggo klambi, tahlilan muda ngono ya ora pantes ya ta. Lah maknane sakjane ngapunten cara diatur kudune manfaate jahitmu kuwi nalika digawa wong sing jahitno pirang taun kanggone. Pamane gawe setahun. Lah mongko kowe diopahi 100.000 minangka opahe lehmu jahit. Lah 100.000 sing mbok gawa iku kanggo pirang taun? Paling rong dino. Berarti rugi ora lek niate ngono. Rugi banget siji kuwi nomor loro kaya-kaya sing ngopahi kowe jahit kuwi sing ngongkon kowe iku mau ya. Ya ora? Mengko ngelmu sing mbok nggo jahit, ngelmune sapa? Lho, meleset apa ora iki? Mulane mulai saiki latihan nek ning rasa ning ati latihan niat ingsun nyambut gawe ngembangno bagi-bagi rahmate Gusti Allah. Ya sesuai karo kebisananmu. Karo Allah kowe diparingi iso buka warung, masak yo muni niat ingsun buka warung nulung-nulungi wong sing ora kober masak, ngono lho. Dene dibayar kuwi amanat saka Allah supaya manfaat kanggo awakmu neh, ngono lho sakjane. Ora kok opah elehmu buka warung kecilien nek ku mbok niati opah. Mergo apa? Nek mbok niati opah berarti sing ngopahi wong melarat. Makhluk padha mbek kowe padha melarate. Tapi lek kowe niat nyambut gawe kin nglakoni perintahe Allah, ngembangno rahmate Allah langku sing ngopahi Gusti Allah. Ngono lho sakjane kuwi. Paham ora? Ora kok lereng nyambut gawe ya salah neh lek kowe lereng nyambut gawe berarti ibarat tangan-tangan keple wong tangan iki tugase kok nyekel kok ora gelem nyekel ya. Enak uang mesinnya nyambut gaya, ragel nyambut gaya, podo karo meripat picek, kuping budek, tangan, jempe, ngono tak? Mulanya diarani sumum bukumun umyun fahum layak kilun, ora fungsi uripe lek uang gak nyambut gawe. Mulanya kanjeng Nabi lek pesen khairun nas anfa'uhum linnas, ngono lho, paham ya? Jadi mulai saiki dirubah niate, nek nyambut gawe, niat dundum manfaate Gusti Allah. Nek nampa opah aja rumangsa diopahi wong, tapi kuwi amanat rezeki saka Allah sing perlu dikembangno meneh kanggo mau nyangoni anake sekolah, kanggo ngeragati bojo ben sehat sak teruse. Kuwi ya rahmate Gusti Allah. Ngono lho. Lek ora niku kemleset, meleset. Nggih, paham ya, jadi perkara telu sing penting jenengan owahi sing niku ketoke wis dadi salah kaprah. Nggih, nomor 1 ngibadah kuwi aja niat golek ganjaran. Mergo lek niat golek ganjaran berarti lek ora nek ganjarane kuwi ora ngibadah. Berarti Allah ki ora penting disembah mergo luwih penting ganjarane ngono ta. Ya ora. Padha karo iku mau nekani undangan sing penting berkate ora kok sing ngundang ngono. Niku kleru lek ngoten niku. Nomor loro donga aja niat jaluk tapi niat ngetokno leh dadi kawulane Gusti Allah. Nomor telu nyambut gawe aja muni golek rezeki tapi diwalik nyambut gawe iki dundum manfaat. Nek soal rezeki iki ora usah nyambut gawe tetep diwehi wek Gusti Allah. Nggih ta? Ya tenan nyatane sampean lara matang-matang ning rumah sakit ya. Panggah nek kapsul sing mbok emplok malah luwe larang katimbang lek waras. Ya ora. Paling sampean lek waras tuku pecel 10.000, tapi lek lara kapsul sak emplokane 50.000. Berarti rezekine gedhe ndi wong lara karo wong waras. Ngono lho. Jadi Gusti Allah niku ngoten. Lah wong tengu iku wae ora lah apa ya. Jika rezeki ning manuke sampean. Nggih mboten? Cicak iki mek keluyar-kluyur ning tembok ngono ya. Karo Allah disediani nyamuk sing gelem mara, nggih. Wis to lek soal rezeki Allah sing ngurusi, aja mbok tutup nganggo kata-kata nyambut gawe golek rezeki. Apa meneh mbok tambahi ora nyambut gawe, ya ora oleh pangan. Iku jenenge cangkem lecek muni ngono kuwi. Nggih. Nggih mboten? Lah wong wedhus iki ora tau
nyambut gawe apa-apa ya duwe kandang, omah apik, duwe bojo pirang-pirang. Iya apa? Bojo apa pedes lho, nyambut gawe apa? Mbak-mbak ngono ae. Ngono ae ya enek sing ladeni, ora iso ngarit ya enek sing tukang ngarit, ngeritno pedes ya ora. Ora duwe omah gawe kandang. Iya ora? Manuk kuwi lho. Penggaweane apa? Ya mek negel ur ketekung ngono ae enek ketan ireng ya mara dhewe ning kurungan ya. Ya ora. Ngono. Ketan ireng ora enek adae karo sing duwe digolekno, diwehno. Kok kurungane ketok pleyat-pleyot ya digolekno kurungan sing apik. Ya ora. Mosok uripmu kalah mek manuk. Mulane aja pisan-pisan muni nyambut gawe golek rezeki diwale nyambut gawe iki dundum manfaat dene rezeki sing ngedum Allah Subhanahu wa taala nggih. Mungkin iku mawon, tapi sik sithik niki pas faslun. Tambahi sithik. Dawe niku wau diringkes mawon, enek kawula budak niku wau apa swargane dhuwur, lah sing apa sayyite kok suargane ndek akhirnya didhawuhi Allah, lho aku nduwurno ngendekne ku tergantung ngamale. Lek ngamale apik ya tak kei swarga sing apik. Lek ngamale kurang apik ya tak kei swarga sing elek. Dawuh Sayyidina Ali, ad-dunya daru amalin wala jazaa fiha. Dunya kuwi panggonan ngamal lan ning kono urung enek piwalese. Kasarane omong nalika kowe nandur kuwi durung panen. Paham ya? Dadi ora enek wong nandur langsung panen kira. Ya tetep kudu ngenteni engko sampe panen. Nah, wal akhiratu daru jazain wala amala fiha. Akhirat ki lumbung. Ngerti lumbung? Lumbung ku ora nggon nandur. Lumbung ku nggon panenan. Lan ning kono gak perlu nandur. Ya. Pemuku nandur gabah ning lumbung ya ora tukul parine. Tapi ning kono kuwi sono pari pirang-pirang. Mulane nek macul kuwi aja macul ning lumbung, ngono. Macul ya macul ning sawah, ngono lho. Lah nek wis ning lumbung ora usah macul, ya karek ngeruki lumbung ngono ae di selep dipangan ngono. Dadi dunya iki nggon ngamal lan urung ana piwalese, urung ana panenane. Nggih. Lah mulane napa nek kowe pengen ngamal, nek kowe pengen ngamal kowe kudu ngamal ning nggon ngamal ya ning donya iki nggone ngamal. Nek kowe sok wis mati wis karek getun ra iso ngamal. Pun dawuh Hasan Al-Basri rahimahullah, yaqulullahu li ahli jannati udkhulu al-jannata bi rahmati wa khludu fiha bi niyatikum as-salihah waqtasimuha bi a'malikum. Diringkes mawon, kowe iso mlebu swarga iku mergo tak bagi. Tegese niku wau diparingi iso salat, diundang salat iku maknane dikongkon mlebu swarga. Lah nek kowe saiki wis mlebu swarga le, wis ora usah salat. Wis manggon ning kono ae, wis ora usah ning ndi. Wa khludu lan langgengo sira kabeh fiha ing dalem swarga biniatiku masalihah, sebab kowe niat wis ngapik kok mau. Pancen niatmu kuwi ngabekti ning aku ya tak kei swarga. Tapi lek kowe niat nuruti karepmu ya gawe swarga dhewe, ngono lho. Paham ya? Dadi sing iso ngekei swarga iki Gusti Allah. Waqtasimuha bi a'malikum lan nampa pandum sira kabeh bi a'malikum kelawan amal sira kabeh. Mulane sing dhisik ayat sing nika, wong lek ngamale maca Quran ya ganjarane ganjaran maca Quran. Sing siji kok ngamale salat duha ya ganjarane ganjaran salat duha. Dadi ora iso kok sing siji ngamal salat duha oleh ganjaran Quran iki ora iso. Dadi kowe ora tau salat kok njaluk ganjarane salat ya ora iso. Dadi wis tetep kudu mbok lakoni. Pun wa ma dzakartuhu minal adillah ala wuqul mujazah aratu bi atambih wa illa fa huwa amrun ma'lum lil khos wal am ma'rufun la yakadu yakfa kata alal aghbiya minal awam. Pun iki komentare Syekh Abdullah Al-Haddad ayat sing di
ditampilne hadis-hadis wae sing diceritakne mengenai balesane Gusti Allah iku sakjane mung sekedar ngelingno sampean dawuh pengarange niki. Kok upama ora tak kei hadis lah, ngono cara diterusne. Sak bodho-bodhone wong iki mesti roh. Lek apik oleh apik, lek elek oleh elek. Iki betul. Aja meneh kok wong, kucing iki lho. Lho saestu niku. Kucing lek bendina sampean kei pindang. Niku ya roh lek sing ngekei sampean ngono ya roh. Sampean ngono ya manut ya, Pak. Lho nggih abah kula niku riyen ngingu kucing. Saestu niku. Sing sering maringi makmane kucing niku pindang niku abah. Sampai abah piye sampai sing tumbas pindang teng pasar niku. Lha ajeng ibu mohon sampai iri. Dadi badhe apa? Badhe wiritan badhe maghrib niku. Nah, gue terus mengke badhe wiritan maghrib menjelang isak dahar. Niku sadareke dahar ya nguletno panganane kucing. Niku ibu sampai iri. Ucing ae diusi bojone malah ora ngeri ibu sak ngene. Niku saking apa telatene abah kula niku lah. Krana pancen sing tukang maringi niku abah kula, ngapunten. Kucing niku sampai titen. Mergo oleh maringi dahar, oleh maringi makan niku mesti ajeng bar wiridan, ajeng salat ngisa. Niku anggar abah mun buka lawang ceklek ngoten kan wiridan apa wiridan toreko kan dikancing niku. Niku lebar kan terus dibuka lawange ceklek. Iku kucing kuwi pawon guru meluwayu wis ngubet teng sikile abah kucing papat mbok lima niku. Padahal niku kucing ngono lho, roh sapa sing ngekeki mangan ngono. Lah nek wong kok ora roh balesan iku ya luar biasa eleke ngono lho nggih. Dadi pedus iku lek sing kulino ngekeki suket sapa kuwi ya iku sing dinut nggih mboten. Lah nek sok-sok sing duwe wedhus mara weduse ora ngreken. Tapi lek sing mara sing ngangon, lah niku malah diperhatekno. Mergo sing bendina nyuguhi kaapian panganan niku wedhus roh apik karo elek nggih to. Mosok menungso ora iso bedano apik mbek elek. Mulane niku monggo amal apik amal elek iki sakjane ora usah diterangno dawa-dawa. Iku angger wong sakjane ya wis ngerti. Ngerti sampai didawahkan hatta alal aghbiya minal awam. Wong awam sing bodho ayo mesti ngerti lek tau diapiki mesti arep ngapiki. Nggih. Pun niku mawon. Bijing insyaallah dugi fasal berikutipun niki sing soal ayat kalih dawuh kanjeng Nabi pun khatam. Monggo diakhiri donga sarang-sarang Al-Fatihah.